Singkat ceritane ngeten, Bal'am bin Aura niki wong alim dungane niki mesti mandi. Delalah ditakoki, "He Bal'am bin Aura, sampan niki kok iso dadi wong alim dungane sampean mandi niki apa rahasiane?" Akhirnya disanjangi bahwa Bal'am bin Makan niku mempunyai asma al-a'dzam, nama-nama yang agung. Artinya asma al-a'dzam napa nggih punika asmaul husna. Sapa wonge sing ndonga nganggo asmaul husna niku bakal ditampa kali Gusti Allah. Lho, makanya kenging napa kula jenengan sedaya setiap tanggal 6 kok enek rutinan istighosah. Yo, salah satunya sapa ngerti di antara jamaah kula jenengan sedaya ngeten niki pas maca asmaul husna niku ya Ghaniyu ya Hamid ya Sami'u ya Basir wilo. Ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim lho. Sapa ngerti dalam bacaan-bacaan asma al-a'dzam niki mang ya donga-dongane kula jenengan sedaya iki iso dikabulno. Makanya jenengan nek anjenge ndonga jangan lupa ya menggunakan asma-asma al-a'dzam utawa asmaul husna lah. Gampangane sampean kudu nganggo asmaul husna sing 99 iki pilih sak karepem. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim itu panjenengan lho ngono lho nggih. Makanya wis diwarai kan ngoten niku. Wis dikawiti nek ndonga ya Kak. Iya. Nganggo niku mang asmaul a'dzam atau asmaul husna. Hamdan syakirin, hamdan naimin. Kuwi kudu diwaca ngoten niku nggih. Wis ya. Singkat ceritane Bal'am bin Aura niki mang dia hidup pada masanya Nabi Musa delalah kalih raja niki mang krungu rajane Firaun nggih. Rajane Nabi Musa kan Firaun. Krungu bahwa Nabi Musa niku ajenge nyerang kota Mesir ya, kota Palestina ya, dari Mesir ke Palestina atau Mesir ya, Mesir nggih, ajenge teng Mesir ya, niku Nabi Musa niku ape nyerang ngoten niku akhirnya kalih raja Firaun niku Bal'am bin Aura niki ditimbali, he Bal'am dongakno Nabi Musa ben rasido nok kene. Nek awakem Nabi Musa sidorene awakem ora oleh nggon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alif al-ilab Syekh Syahabuddin bin Hajar al-Asqalani Nawawi al-Bantani sedaya ahli kula panjenengan sedaya guru-guru kita tiyang sebah kita sedaya masyarakat Enggak kubur minal muslimin muslimat Syaulana al-Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du ya fattah ya alim ya fattah ya alim ya fattah ya alim Allahumma aftah alayya futuhal arifin bi hikmatika wa ansur alayya rahmataka wa dhakkirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Para birawuh jamaah ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, syukur alhamdulillah kita sedaya dalu punika tansah dipun paringi taufik hidayah maunah saha fadlipun Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi seger kewarasan, dipun paringi tetap iman Islam sehingga kita sedaya saged nglampahi rutinitas kewajiban kita sedaya kanthi keadaan sehat wal afiah. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin.
Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan selawat kita sedaya benjang kadhetipun akeni umatipun lan berhak nampi syafaatipun syafaat wonten alam donya langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wassalasu, utawi dawuh utawa pengucap kang kaping 5 wassalasuna lan 30. Jadi maqalah ingkang 35. An Hamid, yaiku saking Imam Hamid Al-Laqafi rahimahullah. Annahu setuhune kelakuan atahu iku nekani ing Hamid rajulun sapa wong lanang. Faqala mongko matur sapa rajul lahu maring Hamid, ausini wasiat panjenengan ni dhateng kawula. Ai bima tegese kelawan barang yen fauni kang manfaati apa ma ing ingsun fitini ing dalem aku. Makalah ingkang nomor 35 niki diceritakaken saking Imam Ibnu Hamid. Imam Hamid niku ditekani kalih wong lanang sowan dateng Imam Hamid, Mbah Hamid, Syekh Mbah Yai, aku paringi wasiat utawa aku nasihati tentang kemanfaatan dalam agamaku. Ya, tunggali sampean sowan nggih Mbah Yai. Mbah Yai, piye ki aku kei nasihat, aku kei pitutur wasiati apa sing manfaat kanggo awakku. Nah, ngono. Faqala mongko ngendika sapa Hamid, ij'al dadekno sira lidinika krana agama. Lidinika krana agamamu, agama sira gilafan ka ing kantong utawa wadah utawa nek iki nek cara bahasane iki ora kok wadah gak kok kantong, sampul utawa ya apa ya sampul bungkus. Kagila fil mushafi kaya kantonge mushaf, kaya wadahe mushaf. Wa utawi gilaf ma iku barang yasunu kang reksa apa ma hu ing agama anid danasi saking kotoran. Lho. Ya Syekh, aku wasiati tentang sing manfaat kanggo awakku. Akhirnya didhawuhi agamamu iku dadekno bungkus, agamamu iku dadekno wadah ben awakem gak kenek kotoran. Nah, kila mongko den dawuhake lahu maring Hamid ma iku apa gilafudin utawi kantonge agama utawi apa jenenge sampule agama. Rajul iki mang takok maneh, ya Hamid, apa to sing diarani kantonge agama? Apa to sing diarani sampule agama? Fasyariatu mongko utawi syariat min haitsu saking sekirane annahas dune syariat tutau iku den taati apa syariat tusamma iku den arani apa syariat dinan iku agama. Sing diarani agama niku adalah syariat, ya toh? Peraturan perundang-undangan sing kula panjenengan sedaya kedah dilakoni. Ya, jadi niku diarani syariat. Makanya dalam beragama niku mesti enten aturan. Aturan sing oleh, aturan sing gak oleh. Aturan maine kudu enek. Nek awakmu seneng wong wedok kudu mbok nikah dhisik. Ngono carane yo. Aturan maine ngono. Pertama kudu mbok khitbah dhisik, ya, kenalan dhisik, lagi mbok nikah, kok lagi oleh main. Aturan mainnya seperti itu. Ya aja ujug-ujug nang dalan mbok gasak kuwi gak oleh, kuwi jenenge syariat.
Ya, main gasak aja. Kuwi jenenge syariat seperti kados ngoten niku. Kula jenengan sedaya kedah taat. Nah, kuwi diarani agama, nggih. Jadi semua agama niku mengajarkan kula panjenengan sedaya niku terhadap kebaikan-kebaikan. Wa min haitsu lan saking sekirane annaha setuhune syariat tajma'u iku ngumpulake apa syariat tusamma den arani apa syariat milatan ing agama. Milatan yo peraturan undang-undangan. Wa min haitsu lan sekirane annaha setune syariat yurjau iku den balekake ilaiha maring syariat tusamma iku den arani apa syariat madhaban ing madhab wonten syariat munggah neh engko thariqat hakikat dan lain sebagainya kados ngoten niku wae nggih. Kala mongko ngendika sapa Hamid lahu maring rajul Hilafuddin utawi sampule agama utawi kantonge agama utawa sing diarani sing iso ngreksa agama yaiku nomor 1 tarkul kalami iku ninggal guneman ilama angin barang labuda kang ora kena ora utawa mesti minhu saking ma sing nomor 1 termasuk sing diarani wong sing duweni agama sing diarani wong sing patuh terhadap syariat ya sing iso njaga agamane kula panjenengan sedaya yaiku tarkul kalami ila ma labudda minhu yaiku ninggal guneman sing ora pasti artinya gunemane sak cukupe no kene diterangno wa utawi ma labudda ma iku barang layah sulu ora hasil apa layah sulu kang ora hasil al maksudu apa kang den sejo min umurid dunya saking pira-pira perkara dunya illa bihi angin kelawan ma. Lah iki lho. Dadi kula jenengan sedaya niku kudu kon ninggal jengkeran sing ora enek faedahe. Nah, dadi angel iki ya jengkeran sing mangkae wonten setunggalipun dawuh wong niku belajar ngomong niku setahun 2 tahun bocah cilik wis iso ngomong tapi wong niku belajar meneng pirang-pirang puluh tahun gak iso angel gitu dene bab jengkeran ngono public speaking ya nayo trio ya toh dikai les public speaking ya dia omongane po enak lo lancar po enak dijui wong ya nuwayo nah, tapi nek dikongkon meneng ya angel kuwi jenenge wong kados ngoten niku dadi Kak jengker ae ngono iki mang ya ninggal omongan sing malabudha minhu kang ora pasti kala den ngendikake Sulaiman sapa Nabi Sulaiman alaihi salam au Luqman utawa Luqman al-Hakim niku idza kana tatkalane ana al-kalamu apa guneman min fiddatin iku saking sloka niku fiddah niku artine perak zahaba wal fiddah kana mongko ana sukutu apa meneng min dahabin iku saking emas lho ngeten lho nggih sapa wonge sing jengkeran ya saking perkara sing apik niku diibaratno kula jenengan sedaya niku oleh perak sing apik lho nggih tapi nek enek wong kok meneng dalam hal artinya dia meneng dijak ngrasani tanggane dijak jamaah istighosib meneng ya dijak rasan-rasan dia meneng lah niku balesane kaya-kaya ganjarane min dahabin iku song apa kaya-kaya emas jadi penak meneng atau penak ngomong kira-kira ini ganjarane yo gede meneng nah, iki konteknya beda lo ya kontek kok trio ditakoki mau meneng ae lah dia adalah masuk kok
Oke dasar aku dengi ngaji jere Mas Dirul kana suku tuh minat dahabin. Wah mbok waca pisan takbire. Aku ki meneng ya perkarane emas. Tuh, makanya nyuwun sewu. Wong niku sing angel menjadi manfaat. Orang niku bisa dikatakan baik niku hanya bermodalkan meneng. Trio kok mau meneng cah. Wih dianggap wong Sakalirjo apik wisan. Trio apik cah, bocah ya meneng, gak kakean jengker, gak kakean istilah. Nah yo, tapi nek kula jenengan sedaya pingin bermanfaat niku angel. Bermanfaat niku harus ada apa kerjane. Ya toh. Kados sampean nok desane ben bermanfaat. Jadi apa pemimpin tahlil lingkungan. Jadi wong dungani sampai nek wayah bacaan kuwi bermanfaat. Kuwi harus ada action. Tapi nek kur diarani wong kur meneng tok niku nayo. Ya, hanya bermodalkan meneng kula jenengan sedaya niku wis dianggap apik. Gitu, trio cah bocah kok apike ngono. Mau meneng wisan. Ya, wis gak duwe guneman deh. Gak duwe jengker, waya mergawe ya mergawe, bar ya ora menggono warung kopi lah, ya toh. Wis dianggap kali orang-orang niku adalah terbaik, apik. Sing angel dadi manfaat. Manfaat niku kudu bekerja, kudu duweni action ya. Nah, kados ngoten niku. Nggih, dadi menenge kula jenengan sedaya niku dianggap zahab, dianggap emas ketika menenge dalam hal sing gak tepat ya. Tapi nek ditakoki wong Mas daleme Agus Lasiran pundi mbok didono kono lha ndelalah sing omahe kono kleru pisan aja sampai ngono ya to. Lah aku ditakoki ya mriko wong daleme aku ora roh tenan tak jawab mriko. Lho gitu. Ya ngono nek ditakoki wong ya kudu dijawab. Nah, trio ya ngono nek ditakoki wong piye ya wis gelem rapi torong ya kok meneng ae. Lah kuwi kudu mbok jawab ya nek dalam hal kebaikan kudu mbok jawab. Aja kur meneng. Nek wong wedok jere menenge dadi naam iya. Nek wong wedok takoki seneng Mas Trio, mesem tok. Duka ngono tok mesem tok. Pun nggih. Siji kula jenengan sedaya ben agamane kula jenengan sedaya menjadi tameng ya. Agamane awake dhewe niki terbungkus dengan rapi ya. Niku sing pertama adalah tarkul kalam, ninggal guneman sing tanpa ana manfaate. Nah, dawuhipun sapa Nabi Sulaiman nggih punika kalih Luqman Al-Hakim berbicara niku adalah sloka perak. Artinya berbicara dalam hal kebaikan niku diibaratno sampean oleh perak. Tapi nek meneng niku dadi emas. Emas saiki sak gram pira saiki wis larang ora kaprah ya. Pemane sing antami 99,9 wi pirang juta saiki sak gram iki 3 juta pira ngono ketoke luweh. Ketoke lho, aku dhewe ya ora pate apal. Ora tau nuku emas marai ya tau, dadi ya ora apal. Wes, bismillahirrahmanirrahim wal makna utawi artine iku idza kana tatkalane ana al kalamu apa guneman. Oh iki lho dijelasno. Fil khairi ing dalem bagus kal fiddati iku kaya perak. Hasanan ing dalem baguse. Lho, nek kula jenengan sedaya ngomong sing apik niku ibarate kaya kula jenengan sedaya oleh perak. Kana sukutuhu mongko ana asukutu apa meneng anis syarri sangking ala kadzahabi iku kaya mas fil hasani ing dalem bagus. Nek meneng dalam hal kejelekan sampean takoki yo aib mamati apa to yo janjane yo. Nah kuwi mbok udal kabeh. Nah kuwi kleru. Lah nek sampean meneng ya wis ditakoki eleke dijak bahas mamat sampean meneng ae. Lah kuwi termasuk
zahab, termasuk dadi emas. Intaha niku alif ha niku singkatan intaha. Wasakitu utawi wong kang meneng fil haqi ing dalem perkara hak. Lho, ki sakwalike kok enek wong meneng dalam perkara hak, sampean ditakoki wong kang niate salat iki janjane piye? Lah ora tak dono kok swargane kebeken wong mbok kono ngono bae. Aja ngono. Kowe nek tak kandhani salat kok salat tambah mlebu swarga, gak wis tak nggo dhewe. Lah kuwi gak kenek. Ya aja ngono. Nek wong takok masalah nopo kemawon, ya kuwi kudu sampean paringi pirsa dalam hal apa fil haqqi ing dalam perkara sing hak. Ya, takok somben ki carane niat sol apa poso piye. Ya. Kang nenek wong sing dinane kae urung poso, delalah wis ketekan posone kudu piye. Nah, kuwi yo kudu bayar apa fidyah. Nek enek wong kaya menyusui, wong hamil kados ngoten niku, misalnya kados Mbak Zakia ngenten niku yo kudu bayar fidyah. Dhek posone sek duwe utang, delalah wis ketekan poso malih, kudu bayar fidyah yo tur sek tetep apa jenenge ganteni utawa tetep ngodhoki. Lah ora cah denane kaya enek kasus pas kula sik dereng menangani, artine kula tasik dereng gak roh moro-moro disanjangi iki enek wong bayar fidyah. Moro-moro dibayari fidyah ora roh ujug-ujug moro-moro kabeh dibayar fidyah, anake wis bar lair ora roh acarane apa ki, ora roh. Dadi kon bayar fidyah tok bar dikira kur bayar fidyah tok niku bar mboten, ora ngono ya. Jadi harus ada niku kudu jelimet lho nggih niku, gak kok alah sampean sementing bayar fidyah beres. Aja ngono ditakoki wong, aku sik ndek utange piye iki? Denane urung poso. Aku pas paya poso kae nyusoni. Nah, nyusoni pane to anake karean. Nah, anake yo sampai balita kuwi mang. Ya. Ya, aja ngono kok bayar apa jenenge bar menyusui moro-moro mbok bayari fidyah wis lepas tanggungan. Oh gak ngono, kleru ngono kuwi jenenge ya. Terkecuali ada kecuali ngoten lho nggih. Nah kuwi yo kudu dijelasno nek wong takok sampean jelasno. Utawa bojone sampean dhewe misale kudu dikandani. Dik yo ora kenek ujug-ujug sampean kok moro-moro bayar fidyah tok ora nglakoni bayar kodok ya ora kena. Kuwi kudu ya barengane ya ngodoki ya fidyah. Ngono lho nggih. Niku syariat niku aturan, aja aturan mbok gawe karepem dhewe. Ya. Nah kula ya ndredeg dinane kae dikandani lho kok moro-moro mbok dibayari fidyah. Ya. Tahun deknane 3 tahun yang lalu. Moro-moro dibayari fidyah ora enek jeluntrutane iki piye kula ya rondo bingung. Lah mbah moro-moro didelekno omah kok. Ngono. Iki kleru nggih kados ngoten niku kudu enten sing bener, kudu enek sing ngabari nggih perkara sing hak niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wasakitu utawi wong kang meneng fil haqi ing dalem perkara hak kan nato iki iku kaya wong kang ngucap fil batili ing dalem perkara kang batil. Padha nenek wong kok ngucap ya, kok enek wong sing meneng dalam hal kebatilan niku ya gak oleh. Artinya nenek wong meneng fil haqi ing dalem perkara hak kan niki padha wae niki wau lho nggih. Ganjarane nek kula jenengan sedaya enek wong ngomong elek sampean meneng kuwi ganjarane padha kaya zahab suwalike. Kados ngoten niku wau. Pun nggih sing nomor 1 bungkuse agama, sampule agama, wong niku kenek diarani wong duweni agama adalah yang pertama meninggalkan apa? Omongan sing gak berfaedah nggih. Wa tarkud dunya lan ninggal dunya minal amtiati saking pira-pira bondo. Ilama angin barang mala buddha kang ora kena ora minhu apa ma. Wa huwa utawi mala buddha ma iku barang latah sulu kang ora hasil al hajatu apa hajat illa angin bihi kelawan ma.
Yang nomor kalih sebagai bungkusipun agama ya, sebagai wadahipun agamane awake dhewe diarani wong sing duwe agama yaiku meninggalkan dunia illa ma labudda minhu. Artine ngeten lho nggih. Kula jenengan sedaya niku kebutuhane awake dhewe napa teng alam donya ya kuwi. Artine misale nek kula contohno gampang-gampangan ngeten. Sedina sampean misale kebutuhane sampean ngentekno dhuwit 80.000. Lah kuwi wis kena gawe apa-apa wis nggih, niku jenenge kebutuhan. Delalah sampean oleh dhuwit 100.000, otomatis luwih pira? 20.000. Lah dhuwit sing 20.000 niki mang sampean kudu gunakno sing hal-hal sing apik. Digunakan untuk kepentingan-kepentingan agama dan lain sebagainya. Niku sing diarani tarkud dunya kados ngoten niku. Kebutuhane awake dhewe apa, sing dijupuk apa ya wis kuwi. Ya toh. Mari butuhane akeh butuhane rono-rono rene kurang kabeh. Lho, janjane seperti itu. Sing diarani tarkud dunya ora kok ninggal dunia secara mutlak mboten. Anake ditinggal, bojone ditinggal. Perkara pengen khulwat dhewe. Nah, engko nek ditinggal delalah diopeni triya engko muring-muring ya. Berarti ya ora kolu ajere sik tergoda ngono kuwi ya. Oh, nanti mah ditinggal diopeni ya, oh muring-muring. Oh, jadi sing dimaksud tarkud dunya kados ngoten niku, mengambil dunia niku secukupe awake dhewe dengan kebutuhane. Ya toh, ora kok muluk-muluk. Makanya wong niku nek muluk-muluk dalam hal dunia niku kesel, ya, kesel tenan. Misalnya sampean kok standar hidupnya sampean padakno karo standarte tangga loro nggih tenan loro. Misalnya kok standarte sampean sing mbok contoh misalnya trio. Trio cah nek esuk kok nyantai ya. Mau lagi awan lagi ngebeto paketane. Sing dikira standar kok trio lah mbok padakno awake dhewe hujan. Aja. Mari trio wis ngono kuwi ya. Ojo standarnya ojo nganggo trio. Pokoknya standarnya trio budale keri. Lah kuwi aku mbok trio kok mbok terok ngono kuwi ya ojo. Pun nggih. Jadi untuk masalah dunia kula jenengan sedaya ojo nganggo standarte wong liya. Ojo mengukur standar kula jenengan sedaya nganggo standarte wong liya. Niku rusak. Nah, nek sampean sing mbok ukur kok standarte Kang Sugeng duwe R3 sah Kang Sugeng. Sampean lagi duwe R2. Wah, kuwi mbok pikir mestine aku ya kudu duwe R3. Lho ngono. Jadi standarte awake dhewe niki ya awake dhewe sing gawe. Nggih, standarte awake dhewe sing gawe. Makane bojo-bojone awake dhewe, bojo-bojone panjenengan sedaya niku kudu mbok ditata. Standarte awake dhewe ya ngeten iki, aja melok standarte wong liya. Nek nganggo ukuran standarte wong liya niku alamat wis rusak kacau, nggih. Pun nggih, meninggalkan dunia illa ma labudda minhu. Mengambil dunia dengan secukupnya niku sing diarani tarkud dunia. Sing nomor 3 napa? Wa tarkulan ninggal mukhalatatin nas iku nyampuri menungso ilama angin barang labuda kang ora kena ora minhu apa ma. Ya, menjauh dari orang-orang, tidak menyampuri orang-orang kecuali dengan sak cukupe, dengan sing wis sak sayugjane. Nah, kados ngeten iki ya kudu jenengan campuri. Ya, kados ngoten niku sing diarani orang sing beragama. Wong sing duweni adin. Makanya diwingi teng kitab Wasiatul Mustafa niku sing diarani wong sing duweni agama yaiku wong sing wedi terhadap Gusti Allah. Wis bahwa utawi ma iku barang layak sulu kang ora hasil al matlubu apa barang kang disuprih illa bihi angin kelawan ma wan nasu utawi menungso wis ganti iki. Wanasu utawi menungso tangkosimu iku kebagi sapa menungso ila arbaati aksamin maring papat pira-pira bagian. Nah, mbon nggih dadi mang bungkusnya agama ku enten 3. Sing pertama ninggal kalam sing tanpa
sing gak seperlune meninggalkan dunia. Terus yang tiga menyampuri utawa kula jenengan sedaya srawung kalih wong niku dengan secukupnya. Lah iki wonten dawuh malih manusia niku dibagi menjadi 4 bagian. Kama kaya barang kola kang den ngendikake apa Mas Sayyidil Abdul Qadir Al Jilani, yaiku saking bendoro kita nggih punika Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Kudisa muga den suciake sirruhu apa sirri Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Sing nomor setunggal apa? Iki dawuh Syekh Abdul Qadir Al Jailani, rajulun suwiji wong lanang. Siji, manusia niku dibagi 4. Sing nomor 1 yaiku wong lanang walisana kang ora duweni lisan. Lahu kedue rajul, wala qalbalan ora ana ati. Wa wal utawi rajul al asi iku wong kang durhaka, al gharru utawi kang kebujuk, al ghabiyu kang goblok, fahdar mongko wedya sira antakuna ing yen to ana sira minhum iku saking wong-wong mau, wala tukim lan aja manggon sira fihim ing dalem wong mau, fa innahum mongko sedune wong mang sing ora lisana wala qalba ahlul adabi iku wong sing ahli siksa. Terus ngeten, siji nggih manusia niku dibagi 4. Sing nomor 1 yaiku wong sing ora duweni lesan, ya ora duweni ati. Artine lisane iki ya wong niku mang ya senengane nglakoni maksiat, wong niku mang ya ora duweni rasa prihatin. Lho, niku enek to gak? Ya enek. Senengane kur hura-hura tok, senengane kur enak-enakan tok. Ya. Lah nek kula jenengan sedaya kekancan kalih wong sing model ngeten iki, ya niku kula jenengan sedaya termasuk wong sing kebujuk, kudu hati-hati. Karena napa? Wong sing pertama niki adalah fa innahum ahlul adab. Wong niki mang bakal disiksa kalih Gusti Allah. Ora duwe lesan, lesane ya ora fasih. Artine jengkerane ya ngono kuwi, wala qalba ora duweni ati, atine ya ora wis pokoknya gak duwe prihatin, senengane nglakoni maksiat dan lain sebagainya. Niku apa bagian utawa menungso sing nomor setunggal. Sing nomor kalih napa? Wa rajulun lan utawi wong lanang lahu kang iku kedue rajul lisanun utawi lesan bila kolbin kelawan tanpa ati. Sing nomor loro enek wong sing duweni lesan tapi dia tidak mempunyai hati. Piye kuwi? Fayantiku mongko ngucap sapa rajul bil hikmati kelawan ilmu manfaat, wala ya'malulan ora amal sapa rajul biha kelawan hikmah. Yad'un nasa aja-aja sapa rajul annasa ing menungso ilallahi maring Allah. Wa utawi rajul yafirun iku mlayu minhu saking rajul, yafiru iku mlayu sapa rajul minhu saking Allah. Fa'bud mongko wedya sira minhu saking rajul li Allah supaya ora yahfadzaka nyamber sapa rajul ka ing sira biladati lisanihi kelawan enake lisane rajul. Nah, iki sing nomor kalih wong sing duweni lesan tapi ora duweni ati. Iki akeh. Sing akeh iki wong niku omongane penak, wong niku jengkerane penak, ya ngandani sampean dengan hikmah-hikmah. Sampean ning ngene ziarahno kene iki engko ngene, sampean ning nglakoni iki engko ngene. Tapi wong niki mang wala ya'mal, wong iki mang ora nglakoni. Akeh to ora? Bungkuse agama sorbanan casing mang wi casinge agama nganggo sorban, nganggo minyak wangi kok dodoan ambune wis ben diwas wong iki sah. Nek jengkeran yo penak mbek suarane rada ngebas ngono penak. Dirungokno ya nah ya, tapi wong niku mang ora nglakoni.
Sampean kudu hati-hati. Sampean nek ora hati-hati li Allah yahfatuka biladatil lisan. Sampean bakale samber, bakale melok-melok krana manise ucapane kimang, terbuai dengan ucapan-ucapan kimang. Kira-kira enak ya? Ya enak tenan kok. Tak sawang-sawang tak rasa ya enak tenan ketoke. Dewi Syekh Abdul Qadir ya mantep tenan. Enek wong sing duweni lisan tapi ora duweni ati. Kur pinter jengker tapi ora gelem gak iso nglakoni. Gajah dibilang koni iso kojah jere ora iso nglakoni ya kaya sing nang ngarep ngeten iki model-modele. Ya ngoten niku. Nah, jadi sing di apa? Casing-e niku casing agama. Makanya nyuwun sewu nggih. Wong niku yo kadang gampang kebujuk. Apa maneh ngrene wong kok wis penampilane oke. Lho, makanya trio kudu penampilan kudu mbok perhatikno yo penampilanem. Mbok tak watuke ndok dehem-deheme rada mek konoki. Ya wingi kaya wong iki kepencut. Menggo akeh ngono lho yo. Tuwek tenan cah iki ketoke. Ngono carane. Dia ngomong po enak agama ngene. Wis sampean to wong gelem melok umroh aku. Jaminane wis mesti ketompo. Lha dhek kok iso ngarani ketompo iki lho piye wong urusane Gusti Allah niku. Lho, wis to nderek aku agama nayoh kok. Kayane ngono ku ya enak tenan berarti. Lah, ono kok jere melekan pokoke ngerdalu kudu menyatu dengan Tuhan, tapi wayah subuh dhe ora subuh. Lho, wala ya amal biha. Amale ora enek kur jengkere tok. Kuwi enek. Ya. Hati-hati wong sing ngoten niku iso menyambar kula jenengan sedaya karena napa bila dadi lisan kelawan manise ucapan. Tertipu dengan casing niku wau. Hati-hati yo saiki yo ya. Trio ndahwi lho, Mamat ndahwi blangkoni di sorbani ngono mbek ceklan tasbih ngono ya. Materi wong to tetepan sekan. Lho ngono. Pun nggih. Makanya jangan terbuai. Wong niku sakniki kathah duweni lisan sing fasih tapi bila kolbin orang nglakoni. Wis to paling nayoh kula jenengan sedaya ngoten niku wau sing bolak-balik tak sampekno. Pokoke wong niku nek sing jengker kok kena dirasakno, kena dienggo, kuwi berarti wong niku nglakoni. Nek ora ya didabus ngono tok. Wis ngono tok. Standarte wis kuwi tok paling nayoh. Ya. SNI wis jelas niku. Makanya kenging napa to lisanul hal afdalu min lisanil maqal. Ya. Memberi contoh niku luwih afdol tinimbang kula jenengan sedaya kur ngongkoni tok. Gitu. Makanya nek mbek duwe anak ya kudu dicontoni ora kur dikongkoni. Niku tenan niku nggih. Lisanun bila qalbin yaiku duwe lisan tapi ora duweni ati. Fatuhrika mongko ngobong ing sira. Narun apa geni ma'asihi maksiate rajul wa yaqtuluka lan mateni ing sira. Natnul qalbihi apa basine atine rajul utawa eleke atine rajul ya terus kados ngoten niku wong niku nek duweni lisan sing penak tapi ora duweni ati niku bahayane kados ngoten niku ya ngejak kula jenengan sedaya terhadap maksiat ujung-ujungnya napa to wong sing pinter jengker ujung-ujungnya kok dunia tok maksiat tok lho wis pokoke delok ya kula jenengan sedaya telitilah wong-wong sing model ngeten niki ben awake dhewe slamet ya ben iso neliti oh wong sing model ngeten niki kok omongane kok lunyu tenan cah omongane kok enak tenan hikmah-hikmahe kok metu cah omongane ngono lho tapi dhewe ra duwe amal niku bahaya ya niku iso nat apa ki nat nul qalbihi kun dadi eleke atine rajul niku sing nomor alih wa rajulun lan wong lanang sing nomor 3 lahu iku keduwe rajul qalbun utawi lisan
qalbun utawi ati bilisanin kelawan tanpa lisan. Sing nomor 3 yaiku wong sing duweni ati tapi tanpa duwe jengker. Wa utawi rajul mukminun iku wong mukmin satara Allah taala kang nutupi ing mukmin Allah taala saking sapa Allah taala anak khalqihi saking makhluke Allah. Babasaruhu lan meruhake sapa Allah ing mukmin bi uyubi kelawan pira-pira cacate awake. Bi uyubin nafsihi kelawan pira-pira cacate awak dhewe mukmin. Wa nawaralan madangake sapa Allah qalbahu ing atine mukmin. Wa arrafahu lan meruhake sapa Allahu ing mukmin gawa ilal mukhalatin nas ing pira-pira bahayane nyampuri menungso. Nah, sing nomor 3 yaiku wong sing dititahno duweni ati bila lisanin. Ku sapa wong mukmin sing kali Gusti Allah dijaga saking melihat aib-aibe orang lain ya, sehingga keluar nur qalbuhu, sehingga cahayane iki mang no atine niku iso padhang, iso ngerti ya. Sukmal kalami lan olone geneman. Fahada mongko utawi iki rajulun iku wong lanang wali wahi taala kang dadi waline Allah taala. Lho berarti sing nomor 3 iki termasuk waline Gusti Allah niku duweni ati sing padhang. Ya ora berarti antara ati mbek lisan niku sing mencerminkan kula jenengan sedaya niku asine ati. Ya. Ati niku iso ngomong, lisan niku iso ngomong perkara ati. Jadi nek wong kok keluar dari kata-katane iki kok kata-kata sing enak ya apa dari hati ya toh. Kok enek wong kados ngoten niku mangke apa sing diucapno niku tergantung atine niki wau. Niki termasuk diarani waline Gusti Allah. Mahfudun kang den reksa fi sitrillahi ing dalem aling-alinge Allah. Fal khairu mongko utawi kebagusan kullu khairin hiya sakabehing kebagusan indahu iku ana ngersane waliyane Allah fazunaka mongko ngalapo sira wa mukhalatatahu lan ing nyampur wali Allah wa khidmatahu lan ing ngladeni waline Allah. Sampan kon ngancani waline Gusti Allah, kon khidmah teng waline Gusti Allah. Makanya nyuwun sewu nggih. Kula jenengan sedaya kok kadang dilokno wong kok sering sobo kuburan. Wong kok senengane golek kuburan. Lah piye kancanan mbek menungso wis ra enek sing kena dindel ya to. Wong awake dhewe cerita mbek wong kadang sik diceritakno wong neh. Ya, tapi nek cerita mbek Mbah Wali ora ngarah langsung diceritakno Gusti Allah. Ngono wae jawabane. Wong kok senengane sobo kuburan. Lah piye wong cerita mbek awakmu ya mbok ndar-ndar wong. Oh, ngger tak critani ya awakmu terus emosi modele ngono kuwi. Ora iso ngatasi masalah. Nambahi beban tok sampean. Ya mending tak critakno mbah-mbahe ae sing sampun sumari ben diceritakno Gusti Allah. Dados kados ngoten niku. Bedane wong saiki kali wong biyen kados ngoten niku. Pokoke nek ditakoki lambe-lambe sing hujat ya dijawab sing ngono kuwi mang. Ya toh. Wis nayo-nayo anae lah baturan kowe ya ora enek manfaate ya. Baturan kowe tambah ora enek cerita. Lah gitu. Kados ngoten niku wau. Fa yuhibbuka mongko demen ing sira Allah taala sapa Allah taala. Lho, akhire nek kula jenengan sedaya gelem nyampuri wali-waline Gusti Allah, gelem ngladeni wali-waline Gusti Allah, fa yuhibbuka Allah taala. Mongko kula jenengan sedaya bakal dipun demeni kalih Gusti Allah. Sing nomor sekawan wa rajulun lan wong lanang ta'allama kang ngaji sapa rajul wa 'allama lan mulang sapa rajul wa amilalan amal sapa rajul bi ilmihi kelawan ilmune rajul wa huwa utawi rajul alimun iku wong kang ngerti billahi kelawan billahi ta'ala kelawan Allah taala wa ayatihi lan pira-pira ayate Allah taala istauda'a nitipake Allah sapa Allah qalbahu ing atine rajul ghara ibal ilmihi ing apa niku gharaib niku artine tenggelam ya tenggelami ilmune rajul wa sarahalan buka sapa Allah sadrahu ing dadane rajul liqabulil ilmi maring nrimo ilmu
fahdar mongko wedya sira antu khalifahu ing yen to nulayani sira hu ing ilmu wa tujani bahu lan ngedoi sira hu ing ilmu wa tatruka lan ninggal sira arruju'a ing bali ilan nasihati maring nasihate alim. Sing nomor 3 inggih punika rajul wong lanang sing gelem ngaji ya gelem mulang. Ya toh, wong lanang sing gelem ngamal ya nganggo ilmu. Lho niku penting lho nggih. Ya gelem ngaji, gelem mulang. Duweni amal tapi nganggo ilmu. Ora kor nglakoni salat tok tapi ora roh carane ilmoni salat. Salat kudune suci. Lah delalah bar nguyuh moro-moro jug-jug salat. Lah kuwi ora kena. Berarti wong sing utama, wong sing gelem golek ilmu dan mengamalkan, utawa wong sing gelem ngilmu ya gelem mulang, utawa wong sing apa ki Mang ngamal nganggo ilmu. Kuwi gandengan, ya. Gandengan niku. Akhirnya napa? Saroha sadrahu likubulil ilmi. Makanya sesuk sampean nek misale kok dadi wayahe mapak poso niku nggih aja sampai lali robis rohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Makanya ngrene wong pidato mesti apa jenenge mukadimah nganggo niku. Niku termasuk dongane Nabi sapa sing niku sing kecos lambene niku Nabi Musa ya toh. Nabi Musa niku kan kecos lambene kok nggih akhire pelat. Nah makanya kon donga niku Mang mugi-mugi wahlul 'uqdatam min lisani jenengan udari Gusti bundelan-bundelan sing nok lesanku. Nah, kok enek trio sesuk nek ape njaluk cah wedok ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lah donga apa le? Nah, takoki pake ngono. Lah niki donga ben kula gak blundeti nek jengker. Ngono. Nah, makanya wong gelem ilmu niku bakal dibuka dadane dileboni ilmu. Nggih, aja sampai ninggal watar kurruju'i ilan nasihat, aja sampai jenengan ninggal nasihat-nasihat. Makanya sing diji niki nasaihul ibad ya bener ya, nasihat-nasihate kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Suma'lam mongko nuli werwa sira ana aslus zuhdi ing setuhne pokoke zuhud al ijtinabu iku ngedohi anil maharimi iku saking pira-pira haram. Kabiriha gedene maharim wasogiriha lan cilike maharim li anaman krana sedune wong lawaroa kang ora ana wirai lahu iku keduwe man layasihu iku ora sah lahu keduwe man azzuhdu apa zuhud. Pada dasarnya pokok dari zuhud niku adalah meninggalkan larangan-larangane Gusti Allah. Walaupun iku gede ya larangane sing bentuke cilik ya gede ya cilik. Contone napa? Misale dosa-dosa gede kayata zina, kayata ninggal poso dan lain sebagainya niku adalah termasuk dosa-dosa gede. Nah, semono uga dosa cilik ya aja sampai alah cilik kok dosane. Nah, mbok remehno. Nah, misale numpak motor to nggih. Biasa ta awake dhewe numpak motor delalah nang ngarepe enek wong goncekan. Delalah ada entute gede. Mbok wasi ae. Mat kalau mat delok to mat apa mat ngono pisan. Kadang nek wong lewat yo ikine yo melok mlengak ngene kok iso. Ya sirahe yo kadang katut ae. Lho, piye termasuk dosa. Nggih, makane sing diarani asluz zuhdi yaiku ngedoi barang haram walaupun niku sing gede utawa barang sing cilik. Nyuwun sewu nggih. Barang haram niku nek wis kadung mlebu no awake niku bakal rusak. Contone mbiyen niku wonten Bal'am bin Awra. Nggih, kula critani sekedhik. Bal'am bin Awra niku termasuk wong alim dongane mandi. Niku hidup pada zamane Nabi Musa. Lah Bal'am bin Awra niki tinggal di daerah Yordania. Ya, Yordania iki apane
so ngapan kono mbah ndi ya pokoke ya Jordania pokoknya ya. Wah Jordania iki pokoke kono lah, Timur Tengah kono. Nggih. Singkat ceritanya ngeten, Bal'am bin Aura niki wong alim dungane niki mesti mandi. Delalah ditakoki, "He Bal'am bin Aura, sampan niki kok iso dadi wong alim dungane sampean mandi niki apa rahasiane?" Akhirnya disanjangi bahwa Bal'am bin Makan niku mempunyai asma al-a'dham, nama-nama yang agung. Artinya asma al-a'dham napa nggih punika asmaul husna. Sapa wonge sing ndonga nganggo asmaul husna niku bakal ditampa kali Gusti Allah. Lho, makanya kenging napa kula jenengan setiap tanggal 6 kok enek rutinan istighosah. Yo, salah satunya sapa ngerti di antara jamaah kula jenengan sedaya ngeten niki pas maca asmaul husna niku ya Ghaniyu ya Hamid ya Sami'u ya Basir wilo. Ya. Ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim lho. Sapa ngerti dalam bacaan-bacaan asma al-a'dham niki mang ya donga-dongane kula jenengan sedaya iki iso dikabulno. Makanya jenengan nek anjenge ndonga jangan lupa ya menggunakan asma-asma al-a'dham utawa asmaul husna lah. Gampangane sampean kudu nganggo asmaul husna sing 99 iki pilih sak karepmu. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim itu panjenengan lho ngono lho nggih. Angkae wis diwarai kan ngoten niku. Wis dikawiti nek ngandonga piye Kak? Iya, nganggo niku mang asmaul a'dham utawa asmaul husna. Hamdan syakirin, hamdan naimin lho. Kuwi kudu diwaca ngoten niku nggih. Wis ya, singkat ceritane Bal'am bin Aura niki mang dia hidup pada masanya Nabi Musa delalah kalih raja niki mang krungu rajane Firaun nggih. Rajane Nabi Musa kan Firaun. Krungu bahwa Nabi Musa niku ajenge nyerang kota Mesir ya. Kota Palestina ya, dari Mesir ke ya, Palestina atau Mesir ya. Mesir nggih, ajenge teng Mesir ya. Niku Nabi Musa niku ape nyerang ngoten niku akhirnya kalih raja Firaun niku Bal'am bin Aura niki ditimbali. He Bal'am dongakno Nabi Musa ben rasido nok kene. Nek awakem Nabi Musa sida rene awakem ora oleh nggon. Ya. Ya padha karo kiai ngono ki lho. Pak Yai sampean dongakno muga-muga kiai iki aja sampe mlebu Kalirejo. Engko nek sampean sampe mlebu Kalirejo, sampean ora lenggon. Bal'am bin Aura ki yo ngene, dipanasi kalih raja Firaun. Nek awakem Musa kadung mlebu wilayah kene, awakem tambah ora diajeni wong. Tapi Bal'am bin Aura niki jenenge wong alim ya pinter. Mboten. Wong niku nabine Gusti Allah, niku utusane Gusti Allah. Ngerti nek Nabi Musa niku utusane Gusti Allah. Akhirnya dibujuk ora tau gelem. Singkat ceritane Bal'am bin Aura niki setiap hari dikirimi kalih raja Firaun niku makanan-makanan sing saking barang haram. Dibelehno ayam panggang. Assalamualaikum Pak Yai niki enten ayam panggang. Kira-kira dikai ayam panggang dipangan to ora kira-kira? Ya paling ya tetep jalan ya. Lho, iki lho kelemahan. Terus ngonten. Yang kedua yang ngono dibelehno wedhus, tapi wedhuse wedhus colongan. Ya ngono. Assalamualaikum Pak Yai niki wonten kambing guling ya. Guling-guling ngono kuwi mang monggo jenengan dahat. Nggih, matur suwun. Nah, benjing napa malih nggih kira-kira menune? Takoki ngono pisan. Loh, saking dari makanan barang haram niki wau akhirnya Bal'am bin Aura niki purun ndongakno Nabi Musa. Muga-muga Nabi Musa kena adzabe Gusti Allah, dibingungno kali Gusti Allah. Akhirnya tenang. Ya. Nabi Musa niku dongane Bal'am bin Aura niki diijabahi kali Gusti Allah sehingga Nabi Musa niku selama 40 tahun Nabi Musa niku bingung nok lembah Tih, jenenge lembah Tih. Lembah Tih ya, lembah Tih niku ya pokoknya
umat nok kono tok. Jadi kadang wong niku dibingungno kalih wong ya enek tenan. Pagerin kuwi mumet ae. Ya, putar giling kuwi mang. Kalau misalnya njupuk semangka ya. Nah, padahal ya wis roh dalane Nabi Musa wis biasa lewat Palestina Mesir biasa. Tapi ya kok apa perkarane Bal'am bin Aura niki mang ndonga kados ngoten niku Nabi Musa selama 40 tahun ra iso metu. Lho, ya enek tenan cerita ngoten. Dadi nek enek wong semangka kok misale nyolong sampai ra iso metu ya kira-kira ya enek tenan ngoten niku. Wis enek tenan. Lho, gitu. Akhirnya Nabi Musa niku sambat teng Gusti Allah. Gusti wong aku ki wis biasa. Aku biasa lewat kene ndelalah kok 40 tahun aku kok umat nok lembah Tih ki piye? Akhirnya didhawuhi, Nabi Musa, awakmu mono didongakno kalih Bal'am bin Aura ya. Didongakno ben awakmu bingung ora iso nyerang apa kerajaan Fir'aun. Lah Bal'am bin Aura niku nek ndonga nganggo nganggo asmaul husna. Dawuh aku wis kadung dawuh sapa wonge sing ndonga nganggo asmaul husna bakal tak ijabahi. Nggih, pun nek ngoten kula nggih tak ndonga mugi-mugi ya Bal'am bin Aura niki jenengan pejahi kanthi suul khotimah. Tuh, kalih Nabi Musa di ngoten niku nganggo asma niki mang, asmaul husna niki mang. Akhirnya tenan ya. Ketika setelah didoakan Nabi Musa niku lagi iso metu. Delalah apa ki Bal'am bin Aura niki ajenge meninggal niku dan delalah suul khotimah perkorone apa? Sing pertama makan barang haram. Kadang wong niku wis dikai nah niki wae disuweli ae kuwi ya kadang ya bahaya ngono kuwi. Ya ngono kuwi mang. Ya. Akhirnya Bal'am bin Aura niki mang imane dijupuk ya toh. Suul khotimah matire niku melet ilate sampai sak dodo. Bal'am bin Aura niku mang ya. Wong kelase nabi kok didongakno ngoten. Kuwi wong alim lho padahal. Nah, sehingga imane wakila nek teng kitab niku kula waos wau iku wakila imane Bal'am bin Aura niku dititipno kalih no jenenge asune Ashabul Kahfi. Jenenge sapa? Kitmir ya toh. Asune Ashabul Kahfi niku lho ya. Asune Ashabul Kahfi niku adalah satu-satunya binatang najis sing mlebu nang swarga. Krana napa? Krana dititipi imane sapa mang Bal'am bin Aura. Lah ceritane kados ngoten niku. Makane wong niku aja sembrono masalah pakanane aja sembrono. Alah ora apa-apa kuwi delok sing mangan-mangan barang haram ngoten niku awak niki ya tetep lara tenan. Ya toh. Pada dasarnya awake dhewe niki tidak mampu menerima barang-barang haram. Wis kadung dilebokno akhir. Nah, akhirnya wayah tuwek-tuwek moro-moro ya jeglek. Lho, ngoten niku lho nggih. Kuwi kudu diangen-angen awake dhewe naudzubillah aja sampai awake dhewe kados ngeten niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Moro-moro kompon sak jam. Wa adaul jami'il faraidid lan nekani kabeh pira-pira fardu. Yasiriha kang gampang apa fardu, asiriha lan angele fardu. Li anaman krana stune wong la taubat kang ora ana taubat iku maujud lahu keduwe man la tasihu iku ora sah lahu kedue man al inabatu apa bali fataubatu mongko utawi taubat wa iya taubat al qiyamu iku jumeneng bikuli hukukir rabbi kelawan saben-saben hak-hake pangeran. Sing diarani zuhud niku adalah menjalankan semua fardu-fardune baik sing gampang utawa fardu-fardu sing angel. Ora mbok pilih tok sing gampang tok sing angel moh. Ora kok ngono. Karena nopo bikul ya hukukir Rabbi kula jenengan sedaya niku duwe hak-hak terhadap Tuhan kula panjenengan sedaya. Wali rabbika 'alaika haqqun dan terhadap Tuhanmu kula jenengan sedaya duwe hak. Nah, sing harus dipenuhi. Wali ahlika 'alaika haqqun dan terhadap keluargamu kula jenengan sedaya duwe hak. Mangkae aja sampai kula jenengan sedaya duwe anak bojo sampai lali perkara ibadah tok yo gak kena karena setiap keluarga kita niku juga mempunyai hak.
Aja kok metu wae mbek bojone ora tau dijak metu. Ya ora oleh. Aja kur dolan ae, aja kur ngibadah ae. Lalah kali keluargane ora dijak. Wali nafsika alaika hakun, dan terhadap diri sendiri juga ada hak. Jadi 3 hak terhadap Tuhan, terhadap keluarga, terhadap diri sendiri. Hak awake dhewe napa? Waya istirahat ya kudu istirahat. Ngono, waya ibadah ya ibadah. Kuwi jenenge hak-hake terhadap awake dhewe. Lho kuwi enek dasare kabeh kok wisan. Oh, gak kur jengker tok iki ya, enek dasare sedanten iki. Ya mancing ya pengen mancing budal mancing wong hake awake kok ngono ya. Wae marung ya marung iki mbok gawe dasar. Wan, bismillahirrahmanirrahim. Wal inabatu utawi bali huwa ya inaba ikhrajul qalbi iku ngetokake ati minaz zulumatis syubuhati ku saking pira-pira petenge pira-pira syubhat. Lho, barang syubhat kados niku wau ya. Awak dhewe nek dileboni barang haram masih wong alim kaya apa ya kados ngoten niku ceritane cerita saking Bal'am bin Awra wa tarku dunya lan utawi ninggal dunya ala ahliya ing ngatasé ahli dunya qaliliha sithike dunya wa katsiriha lan akeh dunya ya naman krana sedune wong lakona ata iku ora ana nrimo iku maujud la yasihu iku ora sah lahu kedue man atawakkulu apa pasrah wa man lan wong la tawakalu kang ora ana tawakal iku maujud lahu kedue man la yasihu iku ora sah lahu kedue man ataslimu apa pasrah. Mangkae wonten setunggalipun cerita Sayyidina Ali ya mantune Kanjeng Nabi niku ada termasuk sing enek sing sugih enek sing melarat. Nek sing sugih niku Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi sugih. Nek sing melarat niku Sayyidina Ali, tapi sing paling disenengi Sayyidina Ali. Nah, kira-kira maratuane awake dhewe iki banding-bandingno sugih ora to padha wae. Ya kira-kira muga-muga padha kabeh, padha kali Kanjeng Nabi. Nah, tapi ceritane Sayyidina Ali niku saking ora duwene dewe dahar keluargane niku mboten gadah to nggih. Akhire Sayyidah Fatimah niku njaluk setunggalipun cerita njaluk nukokno masakan apa ngono lah. Ya, akhirnya kali Sayyidina Ali didolno sarunge. Kira-kira sarunge trio didol payu to ora ya. Iki Sayyidina Ali iki adol-adol sampean iki. Artinya Sayyidina Ali itu saking pasrah, tawakal ora ndek apa-apa, memberi contoh kepada kula jenengan sedaya bahwa nek bojone njaluk ya, artinya memberikan nafkah terhadap bojo niku penting. Sayyidina Ali ae sampai kados ngoten niku. Sampai adol sarung. Akhirnya payu delalah tekon dalan. Ya, payune dhuwit iki mang enek wong njaluk. Akhirnya dhuwit diga wong njaluk. Muleh delalah kandha bojone. Nah, nek misale bojone wong-wong biasa iki lha kok dhuwit kok mbok kekno iki piye to, Pak? Wah, kanggo mangan awake dhewe ora enek kok tambah mbok kekno. Delalah tapi iki sing dadi sing estri adalah putrine Kanjeng Nabi diceritani ngenten lho. Bunda, nek lho Bunda mbok piye pokoke aku delalah iki mang nang dalan petukan wong. Ya, petukan wong ana wong njaluk, ya akhire duwe tak kekno. Nggih pun mboten napa wong niku ya sedaya. Piye, Kak? Niku sedaya lah ampun Gusti Allah sing ngatur. Akhirnya delalah gang sediluk enten sahabate Kanjeng Nabi maringi sing diinginno Sayyidah Fatimah. Mbah gandum mbah apa akhirnya tambah dikei luweh akeh. Lho kados ngoten niku mang yo nek sesuk duwe apa-apa ndang kekno. Fatawakalu mongko utawi pasrah wa ya tawakal asiqatu iku gumandul bima kelawan barang indallahi ana ing ngersane Allah wal yasulan luwes amma saking barang fi aidin nasi kang ing dalem pira-pira tangane menungsa fataslimu mongko utawi pasrah wa ya taslim al inqiyadu iku anut li amrillahi maring perintah Allah taala wa tarkul iradi lan ninggal mengo. Termasuk tawakal
untuk pasrah. Yang penting nek wis bar aja kok pasrah tok. Aja ya kudu usaha dhisik. Ya, trio ya ngono. Pasrah aja mbok kon jupuk dhewe ya engko nek wis bar mbok terno pasrahno lagean. Iki lho Bu paketane sampean ngono. Ya, tunggale nek sampean seneng wong wedok ya ngono. Oh, aja kur seneng tok ya kudu ikhtiar. Wis mbok pasrah ngene iki mbok tampa mbah ora ya. Nah, ngoten nggih pun ngoten mawon sak jam luwih iki. Mugi manfaat, mugi barokah. Mungkin dadosaken sababiah kita sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala dipun paringi nggih punika putra-putri wayang kang saleh salehah rezeki ingkang kathah halal barokah sawanci-wanci kita sedaya bejabi husnil khotimah amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad